Mama ini kola di rata-rata. Bapak Kaliman, Ibu Rasina, ya kan? Kangge Nok Ayu Panganten, Kang Nadi. Orak lalin kare Mama Wisnu, Mime Wisnu. Ulungan Mimi Nikola obat Jaya Indra, Widadari, Temuruna, Mimi Afifa.
nyorot-nyorot ning rai lah kegambare. Kok sing ngintip ku temenan. Antem. Ting ngeling. Mimi Apiva. Nutup. Minangkane sing duwe syuting wong sing paling eman paling sayang dhewek. Aja lali selawas e kesuwun Mimi Apiva. Kesuwun. Kesuwun. Katon. Katon di syuting. Mimi Apiva sing duwe syuting. Alhamdulillah. Lamun rong mene maning mah tekan esuk ini Mimi Apiva yakin. Sing penting aja ro sing di center. Suwun. Wong liwat. Arep ngomong apa? Ora. Ayo masih kangge mamae Bikola, Bikola. Satus gak masih nyeripet bae. Durung seket-seketacan mamae Bikola. Mamae Nikola. Ilat aku nyerimpet kita mah punten bae yakin bakal beli 50.000 ku. Mamae Nikola. Mamae Nikola.